Sesar dibelek ta? Nek sesar kan cacate ra iso cilik wetenge. Wah, ya bener kuwi. Lah kuwi ya sesar ta? Heeh. Oh, kuwi ya sok ra iso cilik kuwi gedhe kuwi. Ben ya. Wah, bojoku lemu banget wetenge nek go mlaku. Pokoke nek tengoe kaya arep tak unggahi kae lho wong kaya undak-undakan ngene kuwi. Aku kaya arep munggahi ngono lho kan. Wong kok nek tengok kok undak-undakan lah kuwi ya oh tenan bojomu asli sok putunge gedhe kaya nek tengok kaya undak-undakan kae wis ra iso kinsep. Ya ya ora lah aku diet no Mas, Mas ora mangan sego. Eh bojoku kuwi ora mangan apa-apa. Are mangan aku tak getak-getak kok malah. Jare diet aku ngono. Ya, Yaya ndi? Hah? Yaya ndi? Nah, bojomu tak kon nembang. Ijin. Ya. Sopo? Kesi. Ya. Rene, nembang sedelo. Ya, kangen ro suarane. Oh iya. Wong yo mbiyen tau melu aku. Oh iya. Suwe yo, Mak. Oh, rong taune ana. Rung tepung ya ya. Oh, apa. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, waalaikumsalam. Iya. Nembang sih. Aku? Heeh. Masa aku to, Mas? Ya ora apa-apa ora. Salahku apa kok nembang iki? Kowe wis wani ndene kok soal kok. Nek kene apa ning kono iki? Hah? Neng kene wae neng kono. Neng kene kena neng kono-kono. Iya. Iya. Semarane gemlonggor apik wae nek kena. Aja to. Ambo iki beda apa ora wis anak-anak pirang-pirang iki. Tawar kancane wae. Ora beda barang. Siawar kancane. Ngebut e sing lanang. Ah iya. Kaya arep ngedeke paut. Heeh. Ya kene. Nek ora ngono ndak ora pomeng aku ngrumakke swara sinden ku wis. Kelar-kelar aja melok topeh aja kinul bokonge mbokmu wae karo bapakmu kono lho, sik to. Ndang meteng neh kok. Ah ampun Mas, wis aku ya ampun. Sama ra ngerti to anakku. Piro? Papat. Lanang kabeh to? Heeh, wedoke neng kembar dambet kuwi lanang wedok. Oh iya ning sing wingi lagi tas wingi ya. Iki isi meneh. Ya urung to Mas, aja to, wis cukup papat wae. Pun alhamdulillah kula gedhe wetenge. Mbok diplototke mbok menawa iso. Aja. Mbok menawa ijuk sitok barang kok. Engko gedhe neng jero. Terus kaya dagelan kaya jero-jero ana mangan daging ana, mangan usus ana. Nek kaya krana sini tenono sing sogok-sogok. Lah iya. Jan kula kalih panjenengan kangen banget niki Mas Sano Nugro. Sapa? Mas Seno. Sono. Rasa wige-wige Sono Nugro ngono. Aku kangen karo sampean lho Mas. Zaman cilik aku mbiyen ya ampun jan turut ngendi desa-desa ning kono. Wonosari apa Jogja ngendi ngono lho. Ya ampun aku gumun terus sampean kok dalang kok bagus semen saking bagus e cahyane nganti mengkilat ngono lho Mas. Pakulitane kuwi lho panjenengane lho. Oh ndak, raine ngelengono wae rasa mengkilat-mengkilat ora. Ning aku jantanan Mas, kula remen sangat jan kangen-kangenan dalu menika kalih panjenengan lan kalih Dik Sigit Arianto. Zaman semonten Dik Sigit asik kelas kalih SMKI, kula sampun kelas 3 ning teng pundi-pundi kula kalih Dik Sigit niku dadi cangkeng ngeten niku lho. Nggih. Jan luar biasa priayi suksese kaya ngoten niku. Ya di alhamdulillah ya karo sedulur kok. Mulane nek kuwi dilokke kesi dalang ki ya perlu perawatan. Oh, tenan dalang Solo ki perawatan kabeh. Kabeh. Nyisake duit dinggo ning salon. Loh, perawatan facial. Ya, totok wajah.
Iya. Oh, kuwi tenan kok ora goro kok. Berarti ora sok dilokke role kuwi kasih raimu ki ngelengo bagus ning ngelengo ora tau perawatan. Rai desa ngono wae. Lah iya, sesuk disisake. Lah kuwi nek perawatan terus seneng karo sing ngrawat ya. Oh, ya aku ki ngono kuwi, Mak. Soale didukung kanca-kanca. Lah nggih to Mas, jenengan presani cobi niki Mas. Mas Sigit saking Purwokerto niku nggih napa pasuryane nggih mencorong. Mas Anom Dwija Kangga niku nggih mencorong niku malah pun kalih minggu sepisan kalih bojone kan program facial perawatan teng Elam mriko. Bojo kula Mas Cahya Kuntadi nggih kula kan facial telung minggu pisan. Syukur-syukur. Panjenengan kalih Mbak Agnes jangan-jangan engko di parake ning nggon beda. Ning kae lho cedake sarkem. Oh ya sarkem kuwi ketok e. Aku jeling kok Mas. Jaman semono Mas. Oh, ngasih apal kono barang. Wah, iya. Kawin nembang napa niki? Lah sak arepmu sing penak. Apa? Tangkur. Sopo sing aran iki? Jenengan, Mbah. Ingkang nembang jenengan nggih. Iya, Gus. Kok kula? Lah iya ora apa-apa kok. Iki bar bayi, jangan-jangan suara aku wis ora pati penak, oh, Mas. Ora, ora usah seru-seru ngontak dedel. Ya ya ya. Ning Mbak Agnes kae yo normal kok yo, lairane sesar apa normal Mbak? Sesar kae tak sesar kae. Aku karo bojo sayang kok. Oh. Aku bojoku nglarani kae to. Wus, ya Allah, ya Allah. Nanggrone ya Allah sing teko aku. Aku metu neh, udu aku kok aku yo ngono. Aku teko. Ah, terus wis ora kuat rene terus tak tarik sesar yo, sesar. Sesar wae Mas, sesar. Sesar dibelek to. Nek sesar kan cacate ra iso cilik wetenge. Wah, ya bener kuwi. Ha kuwi ya sesar to. Heeh. Oh, kuwi sesuk ra iso cilik kuwi gedhe kuwi. Deni ya. Wah, bojoku lemu banget wetenge nek go mlaku. Pokoke nek tengoke kaya arep tak unggahi kae wong kaya undak-undakan ngene iki. Aku kaya arep munggahi ngono ya rasane. Wong kok nek tengok kok undak-undakan lah kowe ya oh tenan bojomu asli sok putunge gedhe kaya nek tengok kaya undak-undakan kae wis ra iso kinsep. Ya ya ora lah aku diet no Mas, Mas ora mangan sego. Eh bojoku kuwi ora mangan apa-apa. Are mangan aku tak getak-getak kok malah. Jare diet aku ngono. Sampeyan ya ajek lucu ya to Mas. Sampeyan lho kok ajek lucu ngono lho. Ya iso. Lucu semu. Irenge ya panggah ajek. Diet aja diet wis diet ora pernah berhasil kuwi. Iya, saiki petuk kowe ning Jogja temu karo Mbak Yumu kono ora. Weh, bang padha ngono kowe. Arep rangkulan wetenge gathuk sik deng. Iya. Nggih, kunjuk dumateng Dik Sigit Arianto sekeluarga, nderek mangayu bagya anggenipun nyunataken putranipun di awang mugi-mugi dados putra ingkang miguna tumrap keluarga nusa bangsa lan agama. Amin amin. Nah anakmu wis ana sesupe durung? Hah? Anakmu wis sesupe durung? Ya durung, anakku lagi 3 tahun sing barep Mas lha kuwi lho tak jak kuwi lho macak lodrok kuwi lho anakku. Sampeyan pirsani to kuwi lho. Lah kuwi lho kaya aku to prejengane. Iya. Kuwi sing barep. Oh sing barep sakmono kuwi. Adike papat. Adike 3. Dadi kuwi paling terobsesi nek aku ndagel gara-gara kae lho. Anakmu piro, Reng? 12. Kok 12? Setahun siji kok. Oh, iya bener kuwi. Saiki tok praktekke. Iya. Mingkar mingku ini dong gue HP lo direkam gue ajar. Alah biasa lo Mas, biasa. Lah iya tuh direkam suaranya HP biasa kok. Saiki sinden sing nom-nom wayu suaranya HP akeh banget Mas. Ya aku kesilep kok Mas. Mas ayo ajar renang gue ki naik kesilep terus ngangin naik kiman metungol meneh. Akarono
mat-matan to le nyuwara. Suarane kok aja kesusu dimatke. Vibrasine cengkoke. Iya. Sina. Yo. Sina. Oh. Persia ini. Dadi sing Persia iku ora mung kucing. Sing kok barang ora Persia. Wah, nek tak omong iki pancen iki inspirasine saka kucing gandhik ya lho. Nang omahku. Nang omahku kan dhuwur rada enek gedheke ngono lho. Kucing bendino iki liwat ning kono, Mas. Lanang wedok bengi-bengi kok ngene. Wah, iki tangge inspirasi mung tangge cengkok ngono piye ya? Tak coba kaya ngono. Atine ya kuwi. Idene kuwi, heeh, ngono kuwi. Di kucing gandhek ya kena tinggu ide tembang. Nek jek sopan menungsane, jek sopan kucinge ro menungsane. Iya toh? Nek kucing iki nek arep ngono kuwi bengok-bengok sik. Nek wis ngono malah meneng nyenyet. Sepi kan. Rampung ya grubut lunga dhewe. Nek menungsa ming meneng, ngerti-ngerti grubak, grubak, grubak. Krompyang. Saya sopan men kucinge ro. Sinu ba sinu karta do ngalamun. Widheke do mbaten ternyata suaraku elek tenan. Tenang, tenang mawon Bu. Adik-adik tenang wae iki jan. Mas Ino senengane ngedon-ngedonke kancane. Aku lho sing jan kok kabeh do. Konten iki merenungi uripe dhewe. Ki lek sidan suarane kok ngene iki aku le payu sok kapan iki. Mas Eno, iki wah kula saged kangen-kangenan kalih rencang-rencang panjenengan karawitan, Mbah sedaya kemawon ingkang boten saged kula sebutaken, Pak sing sing enong, Mbah sing girong, kula pun kesupen asmanipun saking laline suwe banget. Iya. Matur nuwun banget iki kula pas saged kangen-kangenan. Zaman riyen sing ngajari kula sindenan Serpek Jogja, Nayak-yak Jogja nggih. Mbah sinten asmane kesupen kula, Mbah? Anu Mbah Dermo. Nah. Panjenengane kan girong. Tengguri
Wis pokoke matur nuwun kangen-kangen iki. Sok kapan-kapan gin tak undang nang omahku ya, ning gratis ya. Oh, siap. Oh, aku dalam gratisan apa kok. Santai. Iki mau aku malah wis tampa lho, piye? Ora elok tone Mas Bundan Kudus kuwi tanggal nyorek tanggalan. Aku ya aku nampa ya, yes Mas, aku mangkat. Gawa sak tesen wae. Oh ya, pengendang siji, tukang guyu papat. Ya, wis cukup aku dolop wae, ya. Dalam yo jogere ra godolop ra gayeng ta. Halo kae wis ayan. Wis kejejer mau wisan ya tak nengke wae. Iya. Nun ya, guys. Tibake apa? Salahku. Menawi langgam kadung tresna. Sampun nggih. Wis siap pokoke. Oke. Iki critane ngono memori aku karo bojoku iki lho, Mas. Oh ta. Zaman biyen aku karo dheke pendekatane tembange ya iki kadung tresna kuwi. Wah. Akhire lak nek dipenggak sapa-sapa ya. Oh. Zaman aku pendekatan karo polisi kae ya ku. Polisi sapa puluhan to, Mas? Heeh. Lagi Agnes ngerti ora sampean PDKT karo kuwi? Ora. Sebar tak sesarke budek kok, Dek. Wenek karo bojo nang ndi-ndi kok tok sia-sia. Wah, bojo temenake iki, bojo dalang paling temenake iki bojoku. Wis tanding karo bojone sapa aku wani to. Oh iya to. Wah, tenan. Iya, ora tau protes, ora tau gelem melu. Iya. Ora tau mergo wis ngerti kelakuanku dah timbangane keloro-loro luwung nang omah. Ha iya. Wis trimo ora weruh. Heeh. Yo. Lamat pus katon tejane yen kom katon jarum aduh
sami Mas Seno. Ya, Mas. Eh. Kapan aku sing nyindeni sampean meneh? Wow, acara Srepek Jogja ngono lho. Ayo kapan-kapan. Ya. Ya, wis pokoke tenang wae. Aku iki ya isih ngen-ngen kapan lek kumayang bar saka kene. Iya. Kok kowe yo diangen-angen kepengin nyindeni aku iki ya padha karo meng cosplus aku kapan kowe kapan. Dadi oh. Meng kapan-kapan. Iki sampun matur nuwun, mengke tasih artis e kuwatah sanget niku sindene-sindene dik sikit sae-sae niku. Oh, sapal aku dik sindene sikit wis jeli. Iya. Ku paling nek tak kondene ming tembange ning kuwi apa? Kuwi ngono. Ayo, ala yo. Wah ning kuwi kreasine apik-apik tenan kok nok. Iya. Wis yo. Wis wae yo. Hmm. Rasah dawa-dawa. Iya. Ndak selak di enteni karo Siun Prabu Duryudana kalau kae. Siun Prabu Duryudana wis goleki kaos oblong kae ngendak. Kondak awak dhewe sing dicitani. Lah mu nyampirke nendi mae? Jeneng jemuran. Nek dhewe iki tugase leladi kok malah lho kae lho. Sapa-apa ditendangi kae ya diaturke nek kok kean lelimbukan ndak nampa duka. Iya ya mak tak dereke mak.